Mawantu-wantu kula aturaken ingkang dereng foto monggo kepareng foto sinarengan jat mojo pengantin kekalih kagem tondo moto ngiras pantes paring berkah ingkang katemben rawuh katuran wilujeng rawuh ingkang ngarsa kundur katuran wilujeng kundur mugi tansah manggih rahayu widodo ngantos dumugi dalemipun sewang-sewang. Tasih sinarengan kata-kata Yunita Nada ing rikalanggan menika kadherekaken Mbak Nindya monggo kepareng asung malipur kunjuk panjenenganipun para tamu kakung Sumana Putri. Asik Keteki sampun kepareng ngaturaken sinarengan kadang-kadang Yunita Nada. Kowe gak pengen melok ndonga apa kono Dek Bintang Tular? Apa to? Ndongane manten apa piye ngono kok. Ya, sebelumnya diucapkan buat temanten berdua. Temanten semoga berdua menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warohmah, dan segera diberi momongan yang soleh dan solehah. Sing paling pokok sitok Dek. Pripun? Ojo pegatan. Nggih, leres niku. Sampai tua. Barokah sedya donya, barokah donya akhirat. So keteki sampun kepareng ngaturaken nggih Dek, membilih wonten pamundutan monggo sinarengan kadang-kadang Yunita Nada.
Ketinggalan kok dereng nih. Kita si adem iki. Lah nggih. Diatur kene siapa? Oh, Kusuma Wijaya keparang derekaken. Sinarengan di Nindya derekaken kadang-kadang Yunitana dari Kalanggan menika. Apabila ada yang mau menyumbangkan suara emasnya, kami persilakan langsung saja ke panggung bersama teman-teman Yunitanada. Yuk. Yunitanada. Purnama Catering, terima kasih. Gema Audio, terima kasih. Yunitanada. Manglung wangun sewangi kelawan
Kusuma Wijaya sampun keparang katuraken nggih keparang rikalang punika sinarengan kata-kata ingkang sami keparang dherekaken Yunita Nada sowan saking wewengkon Gerih kadherekaken kata-kata Gema Audio kata-kata Purnama Catering juga teman-teman dari Mustika Beauty MUA rikalang punika dherekaken jengantika sami ingkang katemben rawuh monggo katuran wilujeng rawuh Kaparang wilujeng angkres pipasugatan dedharan ingkang sampun samapta wonten ing sasana bujana utawi sasana dedharan lumantar kadang-kadang Purnama Catering ing rikalanggan punika. Kanca-kanca temanten keluarga ageng ingkang karempit ingkang dereng foto monggo kawula aturi malih foto sinarengan Syat Mojo pengantin kekalih kagem tandha mata ngiras pantes paring berkah unjuk panjenenganipun pepunden kula Bapa Wiwit Santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih ingkang rikalanggan punika kepareng Mahargya Suto Hamiwaha Siwi ninggih kepareng Mahargya ingkang putra Mas Bagus Nyaza Direkta Silva Grandika Santosa ingkang sampun kepareng nambut silaning akrami kalian Ororayu binti Alfi Saadah putra putri saking panjenenganipun Bapak Badarun Ibu Mariatul Kiptiah almarhumah Ibu Mariatul Kiptiah pidalem wonten ing wewengkon Supo Ngrudo Kecamatan Ngawi Kabupaten Ngawi rikalang menika wondene upacara akad nikah utawi ijab kabul sampun kalampan rikala wingi wonten ing dinten Sabtu 29 November 2000 selangkung wonten ing Dalem Agung Dalem Cupo Ngrudo Ngawi rikalang menika mbok bilih wonten pamundutan lelagon utawi kadang-kadang ingkang keparang arsa dana swara atau menyumbangkan suara emasnya keparang paring dawuh wonten ing sasana pepanggungan senarengan kadang-kadang Yunita Nada ing rikalanggan menika mbok bilih saged katuraken mangke tansah dipun ladesi kadang-kadang Yunita Nada ingkang sinengguyung kadang-kadang Gema Audio rikalanggan menika ingkang katemben jengkar saking panti palanggahan arsa kundur katuran wilujeng kundur mugi tansah manggih rahayu widodо kalis ing rubedonir ing sambikala wiwit purwa madya ngantos dumugi dalemipun sewang-sewang pinayungan kararjan tasih sarangan kadang-kadang Yunita Nada ing rikalanggan punika nggih monggo kepareng dherekaken Adik Nindya sinarengan Yunita Nada wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tuweko ngendi katresnan iki yen to aku senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa Musti kane ngati tonggaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula manggon kula lapo tresno datang gendak saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji
Iya, mohon maaf ada gangguan teknis. Kemarin pun monggo ingkang katemben rawuh ibu-ibu keparang tumujing sasana Bujono hangrepi pasugatan dadaran ingkang sampun katuraken lumantar kadang-kadang purnama catering. Iya, sinengguyung kadang-kadang Gema Audio saha Unitan Nada kalangan menika. Aku siji tresno iki abadi jo dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kula anggen kula aku tresno tatan gendang saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno sunyatan yen aku sliramu isih nyawiti Wilujeng rawuh ingkang katemben rawuh para tamu kakung putri keparang ngerti pasugatan dadaran. Aku siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kula anggon kula lapo tresno datan bendar saking coba tarewangi tak pateni sunyatan yen to aku sliramu isih nyawiti dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kula anggen kula lapo tresno tatan gendhat saking coba tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiti ayang-ayang sampun keparang katuraken lumantar kadang-kadang Unitan Nada ing rikalangan punika. Inggih rikalangan punika monggo ingkang keparang badhe tono swara utawi ada permintaan lagu bersama teman-teman dari Unitan Nada mbok bidhe keparang-paring dawuh wonten ing sasana pepanggongan. Inggih kawula sowan kula mangke ngantos dumugi jam 11.45. Pramila saiki menika mbok bilih wonten kirangipun mugi diagung pangasamoja nganti sami. Monggo lagu napa malih Dik Nindya?
dangdut lawas udah Dangdut dikasih. lawas. Iya. Dangdut masih enak-enak aja tuh ya lagu Enak, dangdutnya oh. enak. Barang lawas-lawas enak, tukang Lah, suping nggih. mau lawas ya enak. Mesti mudeng iki. Iya. Iya satu lagu ke depan Nindya. Oke, tinggal Dikasih satu lagu ya? Lagu dangdut lagi. Oke. Nah. Gak mau iso ya Cok. Iso ya. Gak mau iso Cok. Oke, sesarengan kata-kata ingkang sami kewarang dherekaken kata-kata Yunita Nada Sineng Kuyung, kata-kata Gema Audio. Mbak bilih sinarengan kata-kata ingkang sami kewarang dherekaken di kalangan punika, Mbak bilih suwan kula sakadang kata-kata Yunita Nada, kata-kata Gema Audio, Purnama Catering serta Mustika Beauty MUA. Mbak bilih suwan kula sakadang wonten kirange Bujo Twin Kromo, mugi diagung pangaksa mojo kanthi sami. Ing wasana sugeng pepisahan pepanggihan malih wonten sanes pedal bila taufik walidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana batu ulun kajatuh cinta kosido darah Guru citari sang putri raja pagi bancara ucap cinta dap gaduh hati lon dap dup ulun redup pada cimagup keingin ramping lagi biola mempesona terasa lerap pasang di klep mata lerap ubah dari senyum kau dan tergoda timbul cinta dalam dada pada pandangan pertama dari itulah aku terlena oh dia Monica apakah mau jadi pacar Anda oh dia Monica membuat diriku tergila-gila dia Monica urut citari dia Monica tinggal di Juli dia Monica anak bapak menteri Bang Arul Dokter Dewi dia Monica manis sekali Bang Arul cinta mati dia Monica I love you Epo mana batu ulun kejatuh cinta kosido darah urut citari sang putri raja ibancara dan ucap cinta dap redup hati lon dap dupa ulun redup pada cimbagup kau ngeramping lagi biola mempesona terasa lenerap pasang adik lemata lenerap ubah di senyum kau tebabalan tergoda timbul cinta dalam dada pada pandangan pertama dari itulah aku terlena ayo mas oh India Bella apakah mau jadi pacar Kanda oh India Bella membuat diriku tergila-gila dia Monica urut citari dia Monica tinggal di Juli dia Monica anak bapak menteri Bang Arul Dokter Dewi dia Monica manis sekali Bang Arul cinta mati dia Monica I love you lagi
Dewa